Kuku sing tupak kumalon ngening kentiasa ngapake kawengku sagung jajahan sikaneka putra kang anjok saking wiyati Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sedap halih nuwun kawula nuwun kunjuk kagem pepunden sesepuh bini sepuh para rawuh kagung Semana Putri. Ingkang kula hormati kunjuk kagem keluarga ageng Bapak Pariyono kaliyan Ibu Suparmi sak keluarga. Kepanggihan malih kaluwih sak kanca saking Elek Yoben Nyampur Sari. Ing dalu menika tasih nderek mangayu bagya. Mugi nresepen nderek maringi doa pangestu konjuk kagem Mas Kabul Budiyono kalian Mbak Jumini. Sepeda malih doa pangestu saking kawula sak kanca Elek Yoben. Mugi yo tansah lelungan keluarga ingkang sakinah mawadah warohmah. Mugi mboten sepen cepet kapiyantuk momongan. Amin Allahumma amin. Kunjuk kagem sanggane para tamu kagung Semana Putri ingkang satuhu kenormatan. Kawula sak kanca ing dalem mriku Elek Yoben tasih sesarengan Dewantara Audurip. Musa video syuting. Ingkang nembe rawuh kalautaraken sugeng dalu sugeng rawuh sugeng pinaraan sinambi ingkang panjenengan tenggo-tenggo sinambi merisani saking kawula sakonco ingkang mijil sang laladan Sukorjo Toro Purwodadi ingkang sepuhi rangka Bagus Mas Sujun sedah malih dari mangayu bagya ing dalemipun Bapak Pariyono kalian Ibu Suparmi sak keluarga. Semoga kasuwun jumeneng sedaya widowati wonten Mbak Eli Yulia, Mbak Wati kalian Mbak Nia Fernanda. Ugi mboten kesupen Heni Sarasti. Semoga nderek mangayu bagya malih ing dalu menika semebar nodo lan irama Elek Yoben Nyampur Sari. Kasuwun berkahi. Pakai
Sembah nuwun konjo kagem widowati widowati saking Alek Yopen Nyampursari.